Pesan ora kakak ini lho. Malah ping video ya, Dul. Ya. Terima kasih berkah lancar terus gini, Bos. Amin. Oke dah. Wis ben bukan wae tampil bolongan miring munggah. Apa lah? GDRX tak kucer rambut tenan mengko kok sok gel aku duwe Mas Tropi ya sabar Pak ya, Bang. Darah sabar ginjo. Nemen. Ketok ganteng. Ya dengarin kita ganteng kok. Lho Masmu kan ben ganteng. Masa lah ngene ketok ganteng, Pak? Heeh. Ya biar ora ganteng. Adikmu iku iso nonton tuyul IPI. Iso ki, Bos. Apa iso bukan windi. Lah iki tunggal sak bolongan jadi. Kita padang kos putih. Tapi gak seneng kos putih bos aku. Itu terlihat apa ini? Iya, tunggal sogok ya tunggal gowo. Mbak Finai. Mbak Vin. SKC pembungkam suara rakyat. Nggih lah, Mbak piye Mbak Vin? Lah wong kasane Mbah Sum ning jero mobil. Buanter cilik nae to. Lho. Dia Pak Dik krungu. Alah nyetir ngawur. Cilik nae. Jadi Mbah Sum. Oke. Bejo semata, Bos. Alah loro ae to. Loro. Kok papat to? Loro telu. Jadi apapun makanannya, sambal tetap sambal kacang solusinya. Ini adalah burung. Nah, burung apakah itu? Adalah burung mandar. Mandar sama dengan adalah burung ayam-ayaman. Oke, terima kasih. Nengok. Ayam-ayaman laut cupol. Ya Mbak Vin itu di dalam mobil terlihat hening tapi penuh ini. Penuh tawa. Ngomongin bos di guyo apa gak ngerti. Iwak kayak udan. Enak ginyo Mas Bayu rene atau Mas? Nggur pakananmu nggur ayam penyetan suwi nak godhog dinginane barang. Alah. Bedine iwak-iwakan full protein asai. Puyuh. Didik nur Gojek. Nyawa ta guyu. Bah, nak terabas wae golek kanca sapa neh, Bah? Di kameramen. Kameramen kudu anu dhewe. Kudu motore motor terabas. Oke nggih semese bengkong. Duwe usul ngejak sapa, Bah? Kameramen sing paham. Semase Pak Modin. Boleh apa ora? Yalah karo aku. Ayam-ayaman bos, burung mandar. Cuma kok mirip kata-kata hari ini bah. Kata-kata terus toh. Lho. Sitok sing jeru lho bah. Jeru. Nek terasa si jaketnya Mas Kiro ngot. Kundi jaketnya Mas Kiro bos. Ya kilo, metu kilo. Berdamailah. Oke masuk. AJ bagi-bagi 500.000 koin. Pesan, Dindum cah-cah sing neng konoyo. Salam saking Teheran. Babe Haji, terima kasih banyak Babe Haji. Semoga sehat lancar. Nah ini kata-kata misbah itu bos. Berdamailah dengan pikiran yang tidak bisa kamu ceritakan. Masuk murah, gak ngerti aku. Gak Pinter, misbah aku marahi. Weh, pinter misbah. Aku ngomong ngono, dan aku curhat bang. Kowe nek sing ngomong aku curhat. Sing ngomong misbah gak? Gak. Jeru iki, Bos. Angel Bos iki gak ketebak iki. Iki jeru. Masuk. Wes terus pedok Pak dong. Pedok anti murung ya. Wes Mas Reni gak mulai ya. Kon ngulangi, Bah. Sumur bah lekmat kon ngetok lekmat itu lekmat. Pokoke maca komen ya.
Kok iso cindo fresh terus, Bos? Fresh iki terus fresh care. Iki lho Bah kon ngulangi pelan-pelan. Apa nih? Kata-katanya toh. Kata. Masa diulangi nih? Yo. SKCR memang mantap, pedesnya pas, rasanya seperti rasa yang pernah ada. Mbak Vina. Iki Mbak Vina pas ngajak iki ya, Mir. Mbak Vina iki pas ngajak, Bang. Oke, Mbak Vin, SKCR. Sambal kacang ririn rinjing. Berdamailah dengan pikiran yang tidak bisa kamu ceritakan. Gus Misbah 2026. Oke, Bos, masuk. Nikmat in frame. Ya, nikmat. Asal nikmat. Jeru Mbak Vin yang pernah ada. Tangan Anda bulus. Pokoknya rono bar bodo ya Nur ya. Bulus. Siapna bulus. Siapna bulus sing fresh. Sing diurip. Misbah bukan ciri-ciri tuyul. Ciri-ciri ndul? Gak tahu ngerti, Bos. Tak ngerti. Kalau, jadi kalau. Dari aku kalau. Iya. Bang Bos spray pencak dor. Son. Kayaknya info ya, Bos. Ya papat nih. Papat apa toh, Bos? Penting kok papat. Papat nih, Bos. Bos. Mesti tok loro. Sorry ya. Ayo. Iki loro ki. Kok wis rapatek golek aku jan. Omonganmu lho. Sok. Ngaji dikit, Bang. Misbah adalah tuyul itu sendiri. Bukan kemana goreng mana, Bos? Sejarah jadi adine piye, Bang? Sejarah piye, Dul? Sejarah. Kayaknya sejarah. Misbah lahirnya pas apa ya? Cuma Kliwon. Lu Mbak Vina apa? Kok Misbah iki lahirnya aku nesu. Wen nesu. Heeh. Nyapa nesu? Tak pengen dua adik. Gak pengen diadik. Maksudku loro pas cukup. Iki gara-gara Mbak Vina. Coba tebak aku lagi di mana? Malang. Aku Nganjuk. Misbah Nganjuk. Aku Jakarta. Jakarta Mbak Vin. Aku soalnya gue ndelok story Mbak Vina Blas ya. Aku Surabaya. Masih. Mbak Vina lagi di mana ya? Kebiasaan. Enggak iki nang Madiun. Pokok man Misbah iki gara-gara nek Misbah iki gara-gara adikku sing kepindho iki lara step gak mari-mari, Bos. Stepe parah. Geblak ning kalenan, grubuget ngono iki. Terus iki enak salah satu maratuane kancane Pak wi. Kali gunting. Iki we tambah anak-anak sitok. Anakmu itu mari. Ilalah mari. Bocoran kondom ya. Bocoran kondom. Itu beneran kandang. Sendang kapit pancuran ya ndelok dhewe. Iya. Sendang kapit pancuran. Ini lo kasih tahu enggak ya? Enggak, Ngawi, Pacet, Zimbabwe. Kasih tahu. Jangan dikasih tahu Mbak Vin nanti dilacak ini. SKC iki intelijen semua iki. Intel. Intelijen Intel. Poh marinir, Sepele. kostrat. Ini nyerang es teh. Bar boto parep nang cepu. Ya arek ngonamu nyapa nang cepu. Terang jujuk bulus kok. Incaruban atau prom Misbah terlahir karena unsur ketidaksengajaan bangeten. Bocoran Bos ki. Orang yang tidak diharapkan. Rindu trabas aja diingi kok serindu kontennya lorong didelok kok. Enggak siapa. Tiba-tiba Mbak Vina sampai markas. Liu Xingyui, info bubar SKC area Jabodetabek Mbak Vin. Jabodetabek adalah Apa wi? SMK gak diulang ngono Indo. Ora diulang. Gak diulang Bos. Arek dikanemen to nek gur bulus ya. Tangerang Bekasi. Enak Tangerangnya berapa? Ketum Didik Nuryawan Nadirop. Iki makan. Piye nanti Bos? Mbak Vina lagi di hotel. Mancet Depok, Tasik. Masa Tasik loh. Bekasi. Masa enak Tangerangnya. Oke betul. Oke masuk. Oh. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin,
Pesan, bah, opo bener, jare le pangat pas lahire ropi i cangkeme kecantol jembute emakmu. Apa lah. Bapak nemu sempak siapa? Bos disumbas. Ora. Rambutku mau. Maksudnya aku kok. Berapa ngerti cimol kok kerah torop. Gak ngerti to. Yo ning kene iki tok asura kerah kucing. Soalnya ning kene iki damai sejahtera. Akur. Nyapa kerah. Kuwi lho kucing ki nak panganane luweh lho dikek nasu. Lah. Ora gelem. Cara menebakkan alis. Aku ora di alis kok. Tuan cepu. SP bos. Sepil mat iklik i. Kok iso arang ngono rambut i. Iya e. Masuk. Baru cimol keringan cak. Alasan kulot nggo terus batu lapangan pas. Aja raya booking harus sowan ke Bapak Yoko. Siap. Mbok tambani toki Misbah bengep pencador. Iki bar boten pencador men ae ndul. Ning ndi? Ning iki sanadan. Ya, Yo. Aku tak gelut elek digeluti dhewe ya. Gelutmu elek ndul. ning wani sik kok. Salah tes ya. Dilatih sih Ning nyaline kuwi kok. Ora nyali. Ndul ya. Parengan aku. Ayo ta. Dan nyali tok munggah terus medun. Bengep ya. Bengep ya padha wae. Iku pelajaran, Pak Dik. Pengalaman. Pelajaran terus ya. Wajahmu ketok glowing i, kok barados. Gak, Bos. Peimbare napa tiap jam masak kok nasi gak pernah kosong. Nggih. Jadi di sini iki nasi tinggal paling gorong mangan arep entek ya, Bang. Nggo wong loro nggo mangan engko entekno. Karo Mbak Rin wis dipindah ning kok iki wakul anyar. Lah iki sing apa jenenge? Magicom iki langsung dipususi brahne adangne. Ini nak pengen sego adem ya, Nek. Enek, sego anget ya enek. Enek sing cinta ya enek. 3 menu. Kininya, kabarin. Oke, masuk. SKEC Balikpapan siaga Asri bagi-bagi 50.000 koin. Pesan, salam buat Acil, kangen Acil Sakpole. Siap. Oke, masuk. Baremiu bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, Misbahki Sopon Bokerti i. Kita kerah Misbah rai. Alah, kerah ki. Yen kerah ae. Aku demen tau Bos mau walek no. Ndek apa? Dek ben kowe mulih poli lho. Tai mimi roti bancaan digodak aku. Ayo sini dulu. Sik cine. Mbak meme apa? Roti bancaan lho. Anak tawani roti aku. Gak Dipangan. tak panyu godak aku. Ki balik. Gembeng iki, Bos, cah iki. Terus rada gede kita tak tanamkan kudu kendel. Kendel terus tenan. Kendel. Kok gak kembangan rek Misbah? Sawi ra petok masalah iki. Bae bar kecewa masalah iki. Kalah 5-1. Enak sing ngepap aku nih Samarinda ning ndi? Ning Padang mendi to? Foto Alexander Volta. Wajah kusut kusam terus iki Winklu meratapi nasib dengan direbutnya 3 poin. Aduh langsung turu. Bahwa taktar perang bau jadi.
Ya price lah, Bos. Coba bal-balan remuk. Enak sing ngepap aku masalah. Iki sapa iki jadi? Alah, mendem jadi. Salah masalah 51. Siap. Selisih umur pro iki karo Misbah. Wis, umur piro, Nduk? 16. 16 aku 30. Ya, ada mana, Nduk? Ora anak siji ora anak ketelu kok. Oh, iya. Padat no anak siapa? Siapa hadir? Monggo kula nggih dahar. Kula nggih ngeleh. Oh, alah ngeleh ki lho. Awake neh urung ngantek burung. Bismillahirrahmanirrahim. Adem aku bah, aku jane. Kowe nge sanggup mijet ngidek-ngidek kok gak gelem. Aku wis muni iya Pak Di, terus jak golek manuk kok. Yo. Assalamualaikum. Salam Ledi saking SKC Balikpapan, salam kenal. Alexander Polta, jarak aku. Masalah. Piye Caca gak apa-apa? Ya Caca gak apa. Siat kabeh ta ning kono? Sehat kabeh ten kono. Nah, welingku kanggo kowe. Lengku kanggo kowe. Aja man pedes-pedesan. Jaman pedes-pedesan. Obatnya diombe sedina ping 3. Obatnya diombe sedina ping 3. Ku nak sore-sore aja metu ya. Engko nek sore-sore aja metu ya. Adiolo. Ya kira guyu lho. Sing guyu. Masalah Masalah olahraga. olahraga. Weteng ben sispek. Wetenge ben sispek. Ben sok dadi kota amal. Besok iki kok. Jadi gue ngerti, Alek iki gue ngerti. Nama samaran Alek adalah koncoku. Wong iki lemu no, ireng. Kayak lemah, mbiyen paling leh gawe saka lemah. Lemah lempung, ngerti lemah lempung, lemah sawah lho. Iya. Sing nak mabar dingin disui wangel kelet. Sing gawe gendeng, ya kuwi modele. Lho, Mbak Fit kok Mbak Fit jene wae. Ngawur. Jadi masalah kita adalah driver. Driver tadi saya goci. Misal, iku mbiyen ngene. Lek, ayo aku jokinen nang nggon iki. Nang nggon ndi bos terakhir aku anu kene. Gak wani aku padi nak bengi, gak wani padi aku nak bengi karena nek kono nek bukit menangis, enek bukit menangis. Tak neng-nenge ben gak nangis aku mending ngono. Gak wani Dewi. Goci. Goci. Kan kudune babaji mana babaji? B. Natalino. Jika kene sing bantu anu Oh iki. Ning Thailand yo ngene, kabeh to. Aku ning Iran iki wis kabeh bolok ngaji ku mbiyen ning kono. Ngono. Wae dhewe lebah. Gampangan. Padha. Body shaming sampean wis lemu kaya lemah. Bisa kena pasal masalah kuwi gampangane. Wis langsung lebokno pasal Alek. Masalah kali ini. Ndi? Kowe ngerti Thailand ora to jane? Oh, ala Thailand ora ngerti to. Dolan aku ning Iran. Ibu kotane jenenge Thailand. Ngono. Ulama-ulama nglumpuk ning kono kuwi biasa kok ning kono kuwi lelah. Komandan Alif, Halo Mas Alex, sementara info Surabaya aman terkendali. Oh wah iki ngeri iki padha namane iki Alexander Volta karo Alif iki. Misbah mirip Jeffrey Nicole, Pak Di. Yo keiringan, Bos. Kok ngarep kok penyakit, Bos. Keiringan penyanyi. Lek-lek Bos, lah wilo, alah. Helikopter nomor alah, kita kok helikopter Irul iki tak giyepuk tenan terul. Lah kok ngecat rom garing salah tiner ya. Dirimu sing suplai rodal Iran ya, Bos. Ya. Susanto Budi Rajo. Omong ngono. Sento. Sapa wis sing do lanan bor. Kowe kok dolanan bor kok ngakek-ngakek iki.
Siap komandan, besok COD Surabaya siap mendarat. Wah. Komandan izin petunjuk. Alah, we langsung neng iki Bonbin. Mandek nek Bonbin like madak nerupa sik. Kok Suprata Blas brutal. Oke, jos tenan Pak D. Alah, jos. Kerajaan ki, kerjane ki apa ya Bapak Aji karo Mbak Vin penggan mondar mandir gara intelijen nasional. Mas bojoku nyidam pengen ketemu sampean jare pengen demek breng. Alah kan tibatek malah gebres saya aku kok sok demek breng sing ngawur Mbak Yu. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, konten Dede Gembeng wawancara Mbak Sum kok sudah gak ada ya Pak? Padahal lucu banget, apakah ada pembungkaman? Pembungkaman apa bos? Kontennya siapa? Gak ngerti bos. Siap komandan Alim besok sudah mendarat. Aman Mas Alek langsung ngomong koncone Mas Nur wae wis to we neng dia enak kur trimo Surabaya apalagi Rungkut Mananggal Gubeng tempatku PL Nuriawan ngene. Kowe mlebu restoran to. Dompetmu keri. Sing kon Nuriawan. Kowe pengalik ngene. Mas Wih. tani no. Dia. Sekelimik. Pak Dik bojoku nyidam pengen ngampleng ropi Pak Dik ngejik mangan. Pokoknya neng Rungkut Mananggal Pak lek apa nih Pondok Chandra pokoknya Nuriawan wong wis ngene. Mantuk. Lho, ndabrus piye to? Lho, Pak Dik lek matiin frame lho, warung bluk gambar biyen begitu. Masa kok omblok? Kok omblok meneh masuk tae omblok meneh piye to? Misgah percaya wong Rungkut gak ana sing kenal. Oh, alah. Rungkut Kidul, Rungkut Tengah, Rungkut Industri, Didik Nuriawan biyen tahun 98 gendera dikerek dhuwur ning kono. Ya to. Alah gendera londo. Gampangane lek. Penak ngomong. Iya. Alah iki gak jowo ae. Piye ke lah. Bilo di jere kok omblok awake dhewe tau nang alas gak iso metu kuwi. Jere omblok kok di. Wong loro tok gak iso metu nang alas. Saya gak rin. Asu karo asu wis akur piye to? Bahkan nek komen bah. Sik to. Jeng lagi. Gak iki. Bah. Jujur ben Mas Dik ngomong ndi nggih. Dia apa? Bah Misbah jujur ben Mas Dik omong kowe percaya gak bah? Jujur. Ya percaya to kisah nyata kok. Wow. Jadi awake dhewe cerita iki berdasarkan pengalaman ya, Bah. Pengalaman. Lah nyapa awake di gawe-gawe masane kaya saire digawe-gawe. Oh, awake dhewe iki real apa eneke cuman ditambahi. Real saithik fiktife diakehi. Ngono. Kisah nyata, Bos. Ngono. Wis pasti tertekan dan itu nyata. Oh. Lagi dilet gas pamo. Iki pinternya adalah iki kaya Sesi Jenar bos. Jadi dia tidak berguru tapi mendengarkan dan ditiru dan pelajari model iki. Kita jenengan ndas beton iki. Iki dae iki dikutip, jadi direkam kok di. Jangan tak akoni cerdas tenan. Karena dae memang ngono kudune wong pengen iso memang ngono gak ketergantungan. Aku warai to gak ngono konsepnya. Apa salahnya mencoba ya? Nah, apa salahnya mencoba? Karena salahe ngono. Nggih, Komandan Alek. Udah terus tak wong kowe. Kowe ora ngerti Alek, ki tau sak kamar karo aku.
Iki aku gak seneng karo cah iki. Iki lho gak seneng karo cah iki. Kuwi nek turu sak kamar ning hotel, asine kudu adem. Kuwi kok burak kutub dia model nak gak adem gak iso turu. Nak kur kipasnya kudu terus. Lah awake dhewe to sing masuk angin. Oh, gak seneng ku karo iki. Karena mau tekok bah. Bah nek bukane telat kok dihitung lembur. Pokoknya kerja ya lembur. Cek baterai. Cek kon lho. Cek aman bos 73 bos. Cek 73 bos. Ban gerbang masih tambal burung. Aduh. Engke pelke wis Bos. wis jam piro rohmu? Mau duwe apa jenenge? Dudu engke lagi diotaki, dilas to, terus bar tarweh mega sarah suruh njupuk dipas rono, katanya bane pecah. Cah cilik-cilik tak kon tuku, golek embuh temu borong. Oke masuk. Masuk. SKEC Jeton bagi-bagi 4 juta koin. Pesan, Pak Dik, bagi 500 ribuan buat yang ikut Trabas kemarin, olahraga bernyali dan beresiko. Top dah. Yang penting harus hati-hati. Lain kali Trabas pakai sepeda mini aja gimana? Hahaha. Siap komandan, siap komandan. Siapa senengi? SKC Taiwan apa tuh? SKC Taiwan. Situan, matur sembah nuwun, berkah barokah. Siap. Terima kasih. Maci. Jituan. Jituan. JTOWN Jiton apa maksudnya? Oh Mbak Vin iki, makasih Mbak Vin. SKT Jitiwan. JTOWN maksudnya apa? Jiton apa? Jitwon. Oh Jitwon, terima kasih. Jakarta. Won PPJ. Oh Mbak Vina wis jelas fix. Siap. Siap, komandan. Jituan aku. Jituan. Lah ngerti krungune kono Jituan. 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 Si Mas Repong ya. Sonjingan. Jakarta Tuan. Mbuh Mbak Vin aku nak bahasa Inggris iki gak iso nol putul ya. Siap Mbak Vin. Laksanakan. Jiwan. Sing iso maca bahasa Inggris mung bogeng tok. Ala Jitwon, Jiwon. Kena nggo tuku sarung, Bah. SKT Jitwon. Wis langsung tuku sekok aku, wis langsung tuku sekok. Aku langsung tuku skok GL. Tuku sekok ya. Yoi. Tuku sekok maksa tuku sekok. Tuku sekok. Awes lebormu nyiprat rai lho. Lebur wis dadak lo cangkeme batur sing Oh. mburi lho. Lah duwe talang wis aman kok. Masa. Mbak Vina lagi di Jakarta Jitwan. Ganti banduri iki. Ganti ban guri. Jadi ketika kita mendapatkan hadiah, kita akan rombak sepeda kita masing-masing di vlog ya. Vlog. Ngene Pak Dik. Ya. Jadi barengnya sak bengkel. Sak bengkel. Ya motor kuwabe to, sardadan wis dadi sak bengkel. Ya. Lho, yo iya to sak vlog. Yang Kuwi yo gak ngerti rencanane sih. neng duren jembar. Sing gone lempar maksudnya. Tapi ki aku wis ndangan nih, Bos. Ngenangan apa? Iku kuwi to. Trail ya, Bos. Trail. Trail Pakai pi. trail kae. Saya kelap aku lho. Buka trail suwi to engko dadine. Ora. Lho. Tok. Kuwi sembarang sak karepmu, mbok gawe trail lagi nah iki aku standatan. Aku sekok kali ban tok wis. Oh, sekok karo bantak. Aku yo sekok. Aku skok GL. Ah, we kudu mbok rombak. Mbok rombak sing baru sing mburi wi. Bature mlecang mebak gibal. Rombak motor basak-basak ya, Dul ya. Wah, amane ready nemen ya kok. Duwe talang wis aman kok. Lho. Mbak Vin dibaca oke. Enggak usah beli sarung. Terus Mbak Vina. Iya. Itu toh. Murah toh. Niki terus terang kula kali rencananya SKC dereng
derek nek ajeng jejer niki siap jejer. Piye Mas Nat? Dure. Mbak Vin. Teropong. Dur. Mosok lasok kok aku piye sih? Mocone Endi to dhuwur iki? Iku lho. Gak usah beli sarung. Oke. Sarung wis anu mocone jitun. Mas Rapong. ya mak bene kereta enggak bos. Malah iwuh nek nang aspalan yo. Munawar melok ya dingku kur gotongi montoremu. Kur gotongi montore Munawar tok ya awake dhewe ra barbar teko magrib urung mulih to war. Waya buka sik tok ning alas to. Gak mampu, Bos. Gak mampu bos nak musuh balungi wong kene. Iki balunge atos kabeh war. Ngono. Ngerti dhewe to, Bantau sing apik kuwi tahu bulat apa tahu Kediri. Alalah. Tahu crispy. Magelang. Bantau sing apik. Sapa iki? Win. Montor lagi uga telan sakoke gosok, ibane gosok. Tahu Sumedang kok Magelang. Munawar gak mau. Gak mampu nak kur Munawar. Tenan war wis tojo war. Tenan. Lho tenan to? Iya. Ki nak gak balung atos ora iso. Aduh motormu ketinggalan. Tapi kan menang dhewe. Iso ceng Alah. Wis to cek lu nak kur ning dalan-dalan ngono kuwi alalah war. Nak motor kuwi lho ibaratnya omahmu sembok tumpakno motor mbok taleni lho mlaku. Ngono. Lu kok iso Magrib tekan omah malah posan dihitung lembur. Ya lembur jam 7 wae. Jadi kan 1000 wong sing percaya oblok mung Misbah tok. Tahu Kediri oke, Lawilo. percaya oblok ora, Bang? Gak. Lho. Ora kok. Aku omong ini jiri oblok jiri wong-wong. Karena wong-wong gak paham karo awake dhewe. nah. Lho. Wae iki apa eneke? Apa sing diceritakno iki nyata biyen. Ngono lho, wingi pas hipnotis ben percaya, wingi wis dihipnotis ben percaya piye to. Ku hipnotis Misbah aku, kok iso wayahe Misbah kok melas terus kayak Fajar Satboy. Wajah apa wayah to? Kata-kata sik lho kok kota-kata to. Ban tempe apa ono? Enak. Tempe iki Mas tempe cemendil. Fik Misbah wis dicuci otak. Lah cuci iki pasane mau klambi piye? Omblok adalah hobi kan. Itu nyata. Iya bos omblok bos. Omblok sithik-sithik gak bos wong omblok kok. Omblok kok ketagihan terus. Kira Andika. Kowe ora percaya iso dicuh kulot nobah. Iki gung kopi panasnya urung. Panas urung ya? Iki lho enak. Agak teko lho, no. Apa? Kopi panas. Kopi panas. Gelasnya sing tanggung ya. Nganu godhog sik ngentes. Mending omblok kok sithik-sithik tolek nur. Omblok iki menular gak Pak Dik? Menular, Bos. Jadi omblok itu menular. Delok-delok ombloke, Bos. Karena delok bahasane, Bos. Nah, enggak nyetrum jelas. Nah, enggak nyetrum. Wong tua mek pengen di ringekno gak perlu dipercaya. Ring nggek rungokno. Aku ngerti Pak Dik jawaban mengko apa. Sing dia Misbah waktu kecil didulang apa enggak? Kates panggae. Kates. Dikeroki. Dikeroki sisoni. Pluk, ngono terus ngising jentit nang Bos. Omblok kae bayaran liyane kula trenek ya. Menular aku wis Pak teko mantuwa motuwa piye to ngetik sing enak lho Mas. Misbah kuwi murid Syekh Siti Jenar mangkane percaya. Iya, Bos. Berarti omblok termasuk panu ya Pak Dik menular mergane. Iya. Ketik Misbah kates kira-kira ya. Kuwi nak bengi ora tau hadir wedi kecelen to Pak Dik. Lha lagi teko terus arep mangan wi. Hipnotis Pak Dik dong, Bah. Hipnotis ya, Bah. Hipnotis Pak Dik anu. Aku hipnotis. Lang. Iso iki. Coba.